Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wasali suha utawi kaping telune khomsah iku ita uzakati aweh zakat ayik tauha tegesi aweh zakat liman maring wong wujida kang den temu sopoman minal mustahikina saking piro-piro wong kang haki fauron kelawan enggal iza tamakana ing dalam nalikane kongang sopoman minal adai saking nekani ma'al wujubi ta'mimi sarta wajibi ngratani wahum utawi mustahikin iku sama niatu anwa'in ono wulu piro-piro werno al-awalu taikang kawitan iku fakirun wong melarat wa hadduhu tai pelanggerane fakir iwayo hadduhu iku allazi wong lama lakang orano bondo iku maujud lahu kedui allazi aslan kelawan babar pisan walakas balan orano penggawean iku maujud kadhalika halikaya mengkono-mengkono aslan halalaini kang halal karuni wal muradu tai perkara kang den karepake bil kasbi kelawan mergawe hunaing dalam kene-kene bab iku tolabul ma'isyati nyuprih pengupo jiwa aulahu utawa iku kedue allazi malun utai bondo fakot hale bloko halalun kang halal laya sudu kang ora bisa mbuntoni opo malun ju'atahu ing luwene allazi masad dan kelawan buntoni min kifayatil umri saking kecukupane umur al-ghali bikang kaprah alal mutamati miturut ingatasi kol mutama inda tauzi'ihi ing dalam nalikom bagi mal alaihi ingatasi allari ilam yatajir lamun ora dagang sopa allari fihi ing dalam mal bihai sulah ya blugu kelawan sekirane ora tumeka apa mal andiswa ing separuh kaya taja kaya yenta butuh sapa allazi ila asharati dirhima maring 10 piro-piro dirham walau zialan lamun ten bagi apa almalu bondo allazi indahu kang tetep ing dalam sandingi allazi alal umri ing atas sisa umur al-ghalibi kang kaprah lahu somongko yakti dadi tertentu apa kulu yaumin saben-saben dino arbaatan ing petang dirham au akola utolwe kide layab lugun nisfani ku gak sampai separuni semisal 10 dirham gak sampai separuni 5 dirham nih, arbaan au akola nih. Bikhilafi man kelawan bedani wong kodaro kang kuasa sapa man ala nisfin ing atase separo 5 dirham kafiatin kang nyukupi baina umangka teman sedulure man iku miskinun aran wong miskin wa ma ini tajar lan anapun lamun dagang sapa sapa allazi allazi
Yufal ibratu mongko utawi pamilang-milang iku bikuli yaumin kelawan saben-saben dino. Karek cukup ora sampai separuh nomboten. Nek mboten nggih fakir, nek sampai separuh tapi gak nyampe 10 dirham berarti nggih miskin. Aulahu utawa iku kedwi alladhi kasbun utai penggawian fakot hale beloko halalun kang halal laikun kang patut bihi kelawan alladhi laya sudu kang ora bisa buntoni opo kasbun masad dan kelawan buntoni min kifayatihi saking kecukupane alladhi kula yaumin ing dalam saben-saben dino. Kaman kaya dene wong yahta jukang butuh sapa man ila asyaratin maring 10 dirham. Boyak tasi bulan mergawi sapa man kula yaumin ing dalam saben-saben dino arbaatan ing petang dirham faqalla mongko haleluya kite. Aulahu utawa iku kedue alazi kullun utawi saben-saben siji minhuma saking mal lan kasbun walaya sudulan ora bisa mbuntoni apa kulun riyanin kefailan walaya sudulan ora bisa mbuntoni apa majmu'uhuma kumpulane mal lan kasbun wa masad dan kelawan buntoni min kifayatihi saking kecukupani alladhi wasani utawi kang kaping pindho iku miskinun wong miskin wa huwa te miskin iku man wong kodaro kang kuwasa sapa man ala malin ing atase bondo au kasbin utawa nyambut gawe au alaihi ma utawa ing atase malin au kasbin ma an halibar ya sudu kang buntoni apa kulun saben-saben siji min huma saking malin au kasbin au majmu uhuma utawa kumpulane malin au kasbin ju'atahu ing luwene man masad dan kelawan buntoni pihai siap lu kelawan sekirane tumeka apa kulun minhuma au majmu uhuma kulun minhuma au majmu uhuma tumeka anisfa ing separo luweh teko 5 dirham semisal faksaro mongko halih luweh akeh walayak filan ora nyukupi apa kulun au majmu uhuma hi ing man kaman kaya dene wong yahta jugang butuh sapa man ila asyaratin maring 10 dirham wala yamlikulan ora miliki sapa man aula yaktasibu utawa ora mergawi sapa man ila khomsatan angin ing 5 dirham autisatan utawa 9 dirham wala yakfi lan ora nyukupi hi ing man apa ila asyaratun angin 10 dirham bayam na ulan nyegah apa fakru syahsi fakire awa-awaan wa maskana tuhulan omae syahs kifayatahu ing kecukupane syahs binafakoti zauji kelawan nafakoi buju awil koribi utawa kerabat alladhi yajibu kang wajib opo al infaku aweh nafakoh alaihi ingatasi zauj awil korib kaabin koyodini bapak wajadin lanbah la riyan lanahu amin ora sepadane paman wa kaza oh ngerti kelintu allazi
Alazini. Alazi rupane sahes sahes ni. Ya cipukang wajib opal infaku aweh nafako alaihi ngatasi alazi sahes ni gula. Kapin kaya dine bapak wajadin lan mbah. Lanahu amin ora ora sepadan ora sepadan paman. Wa kadzalan iku kaya mengkono-mengkono yamna'u fakru saksi lah. Istighaluhu utawi ketungkule sahes binawafila kelawan piro-piro sunnah. Wal kasbu utawi nyambut gawe iku yamna'u nyegah apa kasbuhu ing sahes minha saking nawafil. Fainahu mongko teman setuhuni sahas iku yakunono sopo sahas iku gondian wong kang suki. Walayam naulan orang nyegah zalika ing mengkono-mengkono fakru opo istigolu. Dien kulon usai kok ngeten. Lintu nih. Lintu-lintu ya. Wayamna'u niku lho. Wayamna'u fa fakru saksi ngoten. Wa maskanatahu kifayatuhu. Wayamna'u. Temu nggih. Wayamna'u lan nyegah fakru saksi ing fakire awak-awakan wa maskanatahu. Lan miskine sahes ngoten kok omahe. Lan miskine sahes apa kifayatuhu. Kecukupane sahes kecukupan binafakoti zauji kelawan nafakoi buju awil koribi utawa kerabat moten eh pala yamna ulan orang nyegah dari kaya mengkono-mengkono fakru wa maskana opo istigoluhu ketungkuleh sahas bi ilmin kelawan ilmu syar'iyin kang bangsa syara au ilmi alatin utawa ilmu alat wal kasbu utai nyambut gawi iku yamna'u nyegah apa kasbuhu ing sahas liannahu krono teman setuhune ilmin syar'in au ilmin au ilmi alatin iku fardu kifayatin fardu kifayah. Iza kana ing dalam nalikane ono opo ilmin syar'iyin au ilmi Allah iku zaidan kang luwihi an ilmil halati saking ilmune piro-piro tingkah. Wa illa lan lamun ora kana zaidan fahuwa mongko utawi ilmin syar'iyin au ilmi Allah den iku fardu ainin fardu ain. Kama bayana kaya oleh mertela ake zalika ing mengkono-mengkono li annahu fardu kifayatin iza kana zaitan ilah sopo sayhuna guru kita rupane ahmadu an-nahrawi walayamna ulan orang nyegah zalika ing mengkono-mengkono fakro sahsi wa maskanata aidun halimali opo maskanuhu omae sahas wa khatimuhu lan juru latine sahes wa siapun lan piro-piro dodot wa kutubun lan piro-piro kitab lahu kedui sahes yahtaju kang butuh sopo sahes ha ing maskan ilah wa malun lan bondo lahu kedui sahes go ibun kang goib bimarhalaita ini kelawan rong marhala au muajjalun utawa bondo kang den sumayake fayuk ta mongko den wei sapa sahes ma ing perkara yakfi kang nyukupi apa mahi ing sahes ila ayasila tumeka yen ta teka tumeka yen ta teka apa maluhu bondone sahes au yahilla utawa tumeka mangsane apa al ajalu titi mongso lian nahu krono teman setuhuni sahas al-ana ing dalam saiki mongso iku fakirun wong fakir au miskinun uto wong miskin wasali sutai kangkaping telu iku ambilun amil kasain koyotini
wong kang lumaku narik zakat. Ya malu kang ya malu kang ngamal sopo sain fi akhdiha ing dalam ngalap zakat min arbabil amwali saking piro-piro wong kang duweni piro-piro bondo. Wakatibun lan wong kang nulis, yak tubuh kang nulis sopo katib ma ing perkoro ato kang awehu ing ma sopo arba buha piro-piro wong kang duweni amwal. Wakosimun lan wong kang andum, yak simu kang andum topo kosim ha ing zakat alal mustahiki naing atas piro-piro wong kang ngehaki. Wahasirun lan wong kang ngumpul lagi, ya jema'u kang ngumpul lagi sopo hasir almulaka ing piro-piro wong kang miliki auzawi sahmani utawa wong kang duweni bagian la kodin ora kodi wawalin lan wali wong kang wasani. Warobi utai kang aping papat iku al mu'alafatu wong kang den lulutake atini ingko sama lamun andum sopal imamu imam. Wahum utai mu'alafah iku arbaatun ono papat rupane man wong aslama kang manjing Islam sapa man walakin nahulan tetapi ne man iku dhaifu yakinin kang apes keyakinane. Wa huwa utai yakin iku al imanu iman au kawiyuhu utawa wong kang rasa yakin wong kang rasa yakinin. Walakin lahulan tetapi ne iku kediman syarofun utawi sifat mulya fi kaumihi ing dalam kaum iman yutawako ukang den arep-arep biiktoihi kelawan aweh ing man opo islamu ghairihi manjing islam melian iman minal kufari saking piro-piro wong kafir auman utawa wong yakfi kang nyukupi sopo mana ing kita saroman ing olone wong yali kang ngiring-ngiringi sopo yali kang ngiring-ngiringi sopo man awal hi ing mansani man awal hi ing mansani minal kufari saking piro-piro wong kafir. Waman lan wong yakfi kang nyukupi sopo manna ing kita syaromani iya zakati ing olone wong kang nyegah zakat. Bahada nil kismani mongka utawi ikilah bagian loro al akhiro ini kang al akhiro ini kang akhir karone iku inama yuk toyani angin pustine tenwei sopo hazi hazanil kismani iza kana ing dalam nalikane ono opo ato uhuma aweh hazanil kismani iku ahwana luweh enteng alaina ing atase kita minta jihizi jaisin tinimbang saking nyawe sake bolo perang nange nyawe sake bolo perang nab asukang ngirim kang ngirimake sapa kita hu ing jaisin lil kufari maring pira-pira wong kafir aumani zakati utawa wong kang nyegah zakat. Wa amal kismani lan anapun amal kismani anapun utawi bagian loro al awalani kang awal karone iku fala yustarotu mongko ora den syaratake fi ta'ihima ing dalam aweh kismani apa zalika mengkono-mengkono iza kana ata'uhuma ahwana alaina min tajhizi jaisin ilah. Wala khomisu ta'ikan kaping limo iku arrikobu piro-piro kawulo
Wahum utawi rikob iku al-mukatabuna biro-biro kawulo mukatab. Liana goyrohum krono teman setuhuni liane mukatabun minal ariko isaking biro-biro kawulo. Ikula yamlikuna ora bisa miliki sopo goyrohum. Zalika nopo wazalika nih. Pawune wonten enten nggih. Wonten. Enek buka? Wonten. Enten. Wonten. Wonten. Layam likuna. Iku layam likuna ora bisa miliki sapa? Mukat ghairuhum. Zalika ing mangkono mangkono zakat. Zakat. Ida kanu ing dalem nalikane ana sapa? Saya kulon ini etan wazalika ini layam likuna wazalika idha kanu likuiril musaki waluri nahwi kafirin wahasimina mutalipin fayuk tauna ma yu'inuhum alal itki layam likuna zalik idha kanu yang dalam nalikane ono sopo mukatabun iku likuiril musaki kedue liane wong kang zakat walau ligui walau nahwi kafirin senajan to kedue sepadane wong kafir wa hasimiyen lan wong bangsa bani hasim wa mutalibiyen lan wong bangsa bani mutalib payu tau namung koden wa iso pemuka tabun ma ing perkara yu inu kang nulungi apa mahum ing muka tabun alal itki ingatasi merdiko ilam yakun lamun ora ono iku ma'ahum sartane mukatabun opo ma perkoro ya fikang nuhon di opo ma binuju mihim kelawan piro-piro cicilane mukatabun piro-piro cicilane mukatabun walau piwiri izni sayyidihim senajan to kelawan tanpa izini gustine mukatabun wayustaro tulanten saratake apa kaunul kitabati anane akot kitabah iku sohihatan kangsa biantus taufa gambari kelawan yento den tuhoni apa suru tuha piro-piro sarate kitabah warga nuhalan piro-piro rukune kitabah arkan wa mongko utawi pira-pira rukune kita baik warbatun ana papat. Aduh utawi salah siji ne arbaatun iku rogi kun kawula. Wa syuri tolan ten saratake fihi ing dalam rokik apa ikhtiarun pamilih. Wa ada musibah lan ora anane sifat bocah. Wa jununen lan edan. Wa'alayat ala kulan yento ora gumantung bihi kelawan rokik opo hakun hak lazimun kang tetep kalmar huni kaya dene kawulo kang den gade ake wasani hautai kapeng pindune arbaatun iku sigotun sigot wasyuri tolan den saratake fiha ing dalam sigot opo lafdun lafat yus iru kang aweh weruh opo lafdun bil kitabati kelawan akot kitabah akot cicilan ijaban saking arah ijabi ka katab tuka koyotini lafad katab tuka katab tu akot kitabah sopeng sun ka ing siro au anta utawa utawi siro iku mukatabun kawula mukatab ala dinaro ini ingata sirong dinar tak dikang bayar sopo siro bihima kelawan ala dinaro ini fisahro ini ing dalam rong wulan bain adaita mongkolamun bayar sopo siro huma ing dinaro ini ilaya maring engsun fanta mongkau utawi siro iku hurun kang merdeko
wa kobulan lan saking arah kobule ka kobiltu kaya dini lafad kobiltu zalik kobiltu nerimo sopa yang sun zalika yang mengkono-mengkono kitabah wasari suha utai kapeng telune arbaatun iku iwadun liru ganti wasuri tolan ten saratake fihi ing dalam iwadun apa kaunuhu anane iwadun iku dainan utang au manfaatan utawa kemanfaatan muajalan kang ten sumayake binajmaini kelawan rong cicilan faksar omong kau haleluya ake boleh ya juzulan ora wenang opo akolu perkoro kang luweh kidik minajmaini saking rong cicilan wala budalan tan kena ora min bayani kodril iwadi saking mertela ake kiro-kirone liru wa sifati hilan sifati iwat wa adatin nuju milan wilangane piro-piro cicilan wa kistikuli najmin lan bebenerane lan bebenerane saben-saben cicilan warobi uhautai kapeng papate arba'a iku sayyidun gusti wa syuri tolanten sarata kefihi ing dalam sayyid apa kaunuhu anane sayyid iku mukhtaron wongkang duweni pamilih ahla tabaru engkang ahli gawe kebagusan wawala inlan waris wala wala tasihu mongko orasa opo kitabah min mukrohin saking wong kang den pekso wa mukatabin lan kawulo mukatab wa in azina senajan to awe izin lahu maring mukatab sopo sayyiduhu gustine mukatab wala min sobien lan ora saking bucah cilik wa majnunin lan wong edan wa mahjuri safahin lan wong kang den cegah tasorufe mergo mendu wong kang den cegah tasorufe mergo mendu wa aulia ihim lan piro-piro waline sobi majnun ilah wala min mahjuri falasin lan ora saking wong kang den cegah tasorufe mergo bangkrut wala min murtadin lan ora saking wong murtad liana milkahu krono temen setuhune miliki murtad iku mauku fonten kandegake waya juzulan wenang opo sorfu zakati ngengo ake zakat ilaihim maring mukatabun qobla khululin nujumi ing dalam sakdurunge teko sumayane cicilan alal asohi miturut ing atase kolaso walaya juzulan ora wenang opo sorfu zalika ngengo ake mengkono-mengkono zakat ila sayyidihim maring gustine mukatabun illa biiznil mukatabina angin kelawan izine piro-piro kawulo mukatab lakin intu fi'a tetapi ne lamun ten wehake opo zalik zakatin zalik ila sayyidi maring gusti iya sakoto mongko gugur anil mukatabi saking kaulo mukatab opo bikodril masrufi kiro-kiro ne perkoro kang den engo aki ila sayyidi maring gusti lianaman krono teman sedune wong ada kang nyawur sopoman daina goirihe ing utange liyane man biwiri iznihi kelawan tanpa izine goer ya bariat mongko lebaran apa zimmatuhu tanggungane goer amal mukatab anapun utai kaula mukatab kitabatan kelawan akot kitabah fasidatan kang rusak
wahuwa utawi mukatab kitaban kitabatan fasidah iku man wong lam yastaufikang ora nuhuri sapa mantil kal arkani ing mengkono-mengkono pira-pira rukun wa syurutilan pira-pira syarat fala iku fala yuto wa mal mukatabu iku fala yuto mongko ora den wei sapa mukatab syai'an ing suwiji-wiji minaz zakati saking zakat wa sadisu al-gharim bahwa salah sallallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.